Kena dah foto tadi. Kena, kena. Antri kene lho le. Iki dak gek ngosak ngene lho le sandal mundi le. Weh, Paim. Bumi kayak tadi, udah pas. Iya, sip. Jadilah. Wes tak oke. Lho, aku wis ngomong kok. Wes gak ono ngomong. Biasa sih. Lho, aku ngomongi kan apa jenenge akhir kan? Lek akhir berarti awal, awal Desember. Ya gimana? Sabtu iki Sabtu lagi kan akhir.